Wedok yang ngono Pak, karepe pengen dibojo wong lanang sing ganteng, sugih, pangerten, gagah, kuat. Yang ngoten to Bu nggih? Heeh, kuat sampai ra iso leren umpamane. Sehat nang. Tapi yo ora ngarah petuk Bu ngono ku wong lanang iki kadang ganteng tapi ora patek sugih. Ono sing sugih tapi yo kelire yo lorek-lorek ngono kuwi. Orang ngarah ono sing komplit. Artine sampean ku bojo ngene ra cocok ganti, ngene ra cocok ganti, ngene ra cocok ganti. Mbok ganti ping 7 ya sing ngono ku modele. Kacek yo ora patek akeh. Wong ono wong lanang ganti bojo ngono ku dilokno tanggane. Mas, bojomu ganti, Mas. Nggih, ganti. Tambah ayu sawangane. Nggih. Ayu. Tapi yo metet. Ingon-ingonane penak sing dhisik. Wis ngoten niku. Menikahi orang yang kamu cintai itu pilihan, tapi mencintai orang yang kamu nikahi adalah kewajiban. Wong lanangi tenan nih, sebelum menikah itu seolah-olah nggak ada perempuan yang mau sama kita, tapi begitu telah menikah seolah-olah semua perempuan mau sama kita. Godaan wong lanangi menungguin. Nah, Milo, kenapa Allah takdirkan perempuan itu menjadi manusia yang paling cerewet? Jawabannya jelas, Pak. Wedok cerewet, we lanang jik neko-neko. Apa mana lah wedok ora cerewet? Gitu loh. Jadi cerewetnya wong wedok iya no manfaatin. Nah. Tapi lah sampai kue rakuat karo cerewetnya bojomu, siapkanlah lato-lato di rumahmu. Wong wedok sing abik wi wong lanang urung jaluk, sing wedok wis nawani. Beuh, baru keren. Sopo wong ngeremeh no bojo, wedok karo ngerusak ekonomi. Titenono, ono wong lanang usahane lancar, duwite akeh, tapi ngeremehno bojone. Alamat bangkrut entek donyane. Wong wedoke malati. Lho iya, wong wedoke mbakno ngono-ngono dapurane iku. Malati. Temen.